biasanya jenengan mboten saged adoh kalih kula sakniki kok njaluk ngedoh. Biasanya dikong manjat cek-cek sakniki kok malah kon ngedoh. Ora aku nanya beko iki wis kaya ora kuat. Ora kuat napa lho, Ma? Ora tegese iki ya beda sentara sakti nek piati ora mulang sampean. Dadi sentara sakti nek nyawang sampean iki beda ngono, Ma. Nek sampean urung teko babu iki. Oh, ngaten. Lah ten napa kok dereng teko bar niku? Engko tak WA wis ora sampean. Timbang diguyu cacal, tiang ini wis panas diri karo kahanan. Lho gawe guyu tiang kateng niku malah dapat pahala lho, Mo. Maksudnya piye? Lah kan jenengan guyone wong kateng. Iya guyone nek dia karo sampean iki rasane piye ora. Kecilin sampean iki sik amis lho. Kok amis to, Mo? Aku karo Dewati barang lho, kowe cok. Dewati dasar yo geleman. Iya bawa sing apik kok biasa sepi. Aku kuyur aku sampe ning koyo ora pati tatak ngono rasane. Nek arep tak jak garap YouTube kok tak jak ya ya. Oh nggih nggih, Mo. Yo bawa sing enak. Sakniki nggih, Mo. Yo. Monggo dipacutke. Aku ngenteni tekamu. Nggih. Dene wong ayu iki ngono kuwi. Biar biar dengarnya mau. DM. DM mau ngayu. Biar biar. Ngata. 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 Lek pomane mas kendangnya ngomong. Oh. Gengar pripon mau. Aku nak dengarnya mau bagus jom. Ngata. Cai kok iso-iso lucu kan. Di sawangnya tengte awake kuning. Kuning ape. Alhamdulillah. Namung jenengan mawon pojane sing ngelem. Sing yo mate iki yo. Wong akeh iki yo ngelem ning dibate. Oh, mater. Mosok bocah SMP kelas 1 kok wis ngono gedhe. Wong taun. Bongsor. Kok wis mundur-mundur kaya ngono. Batin. Wong biyane kene iki alus ta. Yo, bawa. Ayo, ayo.
Ini kalau ya dulu pernah aku nih. Demen. Mboten percados nih. Ndak percaya. Ya mboten. Aku ngimpi betul aku. Lho nggih nate wingi mawon kula ngimpi jenengan kok. Mboten jenengan tapi kula ngimpine niku ketiban bulan. Terus wingi niku saestu tiba no benjinge kepanggil panjenengan teh sewenang kula. Pun dangu mboten kepanggil kula mawon. Jenengan pripun kangen apa mboten? Iya kangen aku yo kangen. Emang sing ora kuat awake. Aku pas tu sa ibumu ya. Ya, Primo nama kali ibumu lah. Ibumu gelum ya. Bapakmu kok pakai ini bisa ya? Mama ini delik. Jalannya karena orang sepo-sepo. Wah, sepo-sepo pripun ta, Mang? Jenengan kan tasik enim ta? Remasamu aku lho wis mek. Kali kurang kira gulungan. Tenanan lho, aja ngono lho, Mang. Yo ora maksud e iki. Kata-kata itu adalah doa. Kowe tak jabel lek no. Dibari tak. Yo ora wedi ta wong tenan kowe ora kuat mau ora repot to. Kayak udah ngurusin yang tak ngomong kayak gitu. Gue naik ngomong pedo mandi, ngomong pedo-pedo. Pedo mandi ya bener. Pak Joko ini kelelo sungguh aku. Oh nggih, sugeng Pak Joko. Ya Allah, tiange bagus ya. Pandi. Oke, jenengan teng mriki nggih, Pak. Nyanyi Pak kali kula. Duet kali kula, Pak. Mungkin lek mboten saged duet. Saged sing ping celempok. Nggih, Pak Mo. Lek mboten saged duet, duet mawon. Lek ora iso duet, duet ae. Duet mawon. Wong ngoten Pak Joko, lek jenengan mboten kersa duet, aku nembang loro terus nyuwun duite ngono ya. Nggih, tapi kok wonge wedi mo? Ya apa? Kok wedi malah gak ketemu nggo. Ya wis bening, wis penting sampeyan mrok. Mboten apa, kula mboten guyon apa. Maksudnya tenanan. Oh. Wah, sensitif lah cepet kamu. Terus lah.
Yo kedise iki cacat. Awas sak estu. Tapi lek karo sakjane sukan to. Dateng apa to, Mas? Ya wis tak puso. Tak pilih Pak. Jadi bentahun nanggap wayangan 7 apa mboten Pak Bu?
akale. Tujuh. Akale kita SD. SMP. Kula kula mboten trimo lek SD. Pun munggah kok. Ya wis ngembang terus. Thank you.
niki rak bocahe Pak. Enak mong. Enak. Tegese niki bocahe bocah sing cilik. Ning pancen yo kahanane wis biasa. Oh ngoten. Niki pripun Mas Sampun? Yo istilahnya. Matur suwun lho, Mas. Kendanganmu ku enak, Mas. Tes lomonen. Ya, makasih ya, Mas. Mbak nuwun, anak kula niken salindri. Iko orang hati esok, Pak. Sing penting selingkuh orang sepuh, teman-teman.